Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahumullah ta'ala wa nafa'ana bihima wa bi'ulumihima fid dharain. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Allah ta'ala wa huwa asdaqul qailin. Setelah yang disembah dipertemukan dengan yang menyembah, dengan diinterogasinya yang disembah, jangan-jangan orang yang menyembah mereka itu memang disuruh ya oleh yang disembah. Akhirnya ditanya ya, mestinya demi bisa diselesaikannya masalah, istilahnya kalau mereka mengatakan bahwa memang disuruh untuk menyembah mereka kan jelas. Akhirnya dari yang disembah bilang, qalu subhanaka ma yanbaghi lana an nattakhidha min dunika min awliya walakin matta'tahum wa aba'ahum hatta nasu dzikr wa kanu qauman bura. Artinya kalau yang disembah mengatakan seperti ini dan yang menyembah istilahnya komplain, kan jelas keton. Nyatanya tidak. Itu bukti kalau mereka memang sebenarnya menyembah dengan keinginan sendiri, yang intinya ingin menyesatkan ya kaum yang lain tujuannya. Qalu pada ngendika matur sapa ma'budin yang disembah, yaiku ana malaikat, ana Nabi Isa, Nabi Uzair, jin. Subhanaka, nucapake kita kelawan maha suci panjenengan. Ai nusabbihu subhanak. Jadi lafal subhanak dadi makmule ngambil sing dibuang. Ai nusabbihu asline. Nusabbihu subhanak itu sudah biasa. Tanzihan kelawan nucapake temenan laka dumateng panjenengan. Amma saking nopo kemawon. Rayan bing nopo kemawon itu apa? Apapun. Amma itu nopo kemawon, bahasa kromone artinya apapun. Layaliku sing ora patut, tidak layak dalam bahasa Indonesianya. Apa ma bika kelawan panjenengan. Mereka mengatakan bahwa subhanak, engkau maha suci ya Allah, yang apa yang sudah dikatakan oleh orang-orang yang menyembah kita ini ya, itu sama sekali nggak benar, nggak layak ya, nggak layak. Apa yang mereka katakan nggak layak tentang engkau, nggak layak. Maka orang apa kelakuan iku yang bagi prayoga patut yastaqimu tegese jejeg lana kadue kita apa annatakhidha yen to ndadekake kita mindu nikah saking sak lintu panjenengan, mindu nikah saking sak lintu panjenengan atau sak liyane panjenengan, ai ghairika kesiliyane panjenengan, orang alap min auliya ing pira-pira kekasih. Utai lafal auliya iku maf'ul beh awalun sing pertama. Jadi maf'ul beh sekang an-nattakhidha yang pertama. Lah terus ana mine piye? Mulane mau min auliya ing pira-pira kekasih. Min ora ana maknane. Wa min utawi min nanggon lafal min auliya iku zaidatun tambahan sing fungsine litakkidin nafi kanggo ngukuhake kenafiane. Kami tidak akan menjadikan selain Allah sebagai kekasih atau sebagai Tuhan yang memang berhak untuk disembah. Tidak. Wa mau tawi lafal qablahu kang tetep ing dalem sadurunge lafal min auliya iku asaniyatu dadi maf'ul sing kedua. Artine berarti min dunika ing liyane panjenengan, mau min dunika ing juga ing liyane panjenengan ya. Fa kaifa mongko utawi kepripun, fa kaifa mongko utawi kepripun
iku nakmuru perintah sapa kita bi ibadatina kelawan disembahi kita. Jadi mana mungkin kami meminta untuk mereka menyembah kami? Jelas-jelas ya, tidak mungkin kami akan mengambil selain engkau sebagai aulia atau kekasih ataupun yang berhak untuk disembah. Tidak mungkin. Jadi ucapan orang-orang yang menyembah kami itu mereka punya inisiatif sendirilah gampangannya. Tidak berdasar, jelas anu ngarang dewek. Ya. Tapi kenapa kok hal yang sifatnya batil kok kayaknya juga bisa berkembang ya? Aja kaget. Ya, kenapa? Karena semua itu sifatnya penglulu jajal. Iso eling apa ora? Penglulu. Ya, cara wong Jawa ngono terus ngono ya terus seperti itulah bahasanya. Ya. Walakin matta'tahum, tetapi ini nyenengake panjenengan, nyenengake sing istilahnya menjerumuskan sapa panjenengan hum ing kufar wa abaahum lan ing pira-pira bapak-bapake kufar. Ya. Man tegese wong qablahum kang tetep ing dalem sadurunge kufar iki. Iku kalau dibaca man qablahum. Tapi min qablihim bayane sangka aba min qablihim nyatane sedurunge kufar bisa. Ya, iku lenture nahwu bisa seperti itu. Man qablahum orang sebelumnya kan sama saja. Min qablihim ya artinya nenek moyang mereka sama. Ya, tapi biasanya min qablihim iki sih. Misalnya lenture nahwu sekali lagi dalam bahasa Arab itu kan aslinya tidak ada titik, tidak ada harokat ya, mbok sampean kelalen. Aslinya tulisan Arab itu tidak ada titik, tidak ada harokat. Jadi kalau kalian melihat Al-Quran yang kekinian itu sebenarnya bid'ah. Ya, mergo Al-Quran asli apa? Ora ana harokat, ora ana titik. Tapi logikanya kira-kira Arisman kira-kira maca Quran tanpa titik, tanpa harokat muni apa ora? Ora. Ya, ora muni. Lah iya jelas lah. Lah wong sampean mengikuti bacaan yang suku Arab yang itu menggunakan cara lam ta'rif atau lamnya al itu diganti dengan mim, kalian pasti bingung kalau nggak terbiasa. Contoh dalam kitab Mutammimatul Ajurumiyah itu ada, di situ dicontohkan laisa minam birri asyamu, jadi ditulis amsyamu fim safari kayak gitu tulisannya. Laisa minam birri amsyamu fim safari. Itu ada suku Arab yang sukanya mengganti lamnya al diganti dengan mim. Asli nih laisa minal birri asyamu fis safari. Kalau itu kan nggak asing ya di telinga. Laisa minal birri asyamu fis safari itu dicontohkan di lamiyatul af'al. Lamiyatul af'al tadi Mutammimatul Ajurumiyah. Di situ tertera tulisannya laisa minam birri amsyamu fim safari. Tulisannya kayak gitu. Ya, nek sing ora biasa ya. Bodoh karo sampean nek canom-nom senenge ganti-ganti bahasa. Ade kude itu aku. Setiap penggalan itu apa jenenge? Ade, aku, ade, kude. Ya, biar orang bingung, orang lain yang tidak paham, tidak tahu. Ade kude madengaden. Aku madang. Madeng-adeng. Madeng-adeng. Itu bahasa orang anak muda kan ada kayak gitu. Kemarin saya dikira nggak paham. Anak-anak pakai kode waktu tes wara-waraan tapi dengan kayak gitu ngomongnya. Safa fusi ya. Ngertinya paham omonganmu ini ngerti mulai rasanya aneh. Saya tahu, saya zaman kecil sudah kenal bahasa-bahasa seperti itu. Ya. Jadi aku ditambah de, adeku de, adeku de. Mangan berarti madengadeng. Madengaden kan kok mburine an mangan madengadan. Dan apa ya? Madengaden. Madengaden. Ya, madengaden. Adeku de madengaden. Arep berarti arep derep. Arep derep
ada redep kok ada redep. Ya, ada kuda, ada redep, madeng ngaden ngono. Boleh ngomong ngono sing ora biasa bingung. Coba, ada kuda, ada redep, madeng ngaden. Maknane apa iki? Aku arep madang. Apa? Ada kuda, madeng ngaden, ada kuda, ada redep, madeng ngaden. Itu artinya aku arep madang. Mangan kok madang. Mangan, aku arep mangan. Itu dalam bahasa sing mbiyen senenge. Tujuannya apa? Biar orang yang tidak paham bahasa itu mereka paham memang sengaja, ya, menyengajakan. Kaya nek wong ora krungu pembahasan apa cukup kowe ngomong ndek kan bingung pol, ndek jane sapa, ya. Tapi kalau yang tadi sudah ngobrol bareng mesti ngerti. Oh ndek kenal sing dimaksudnya royan, ya umpamane ndek bahasa. Dia, aku, mereka paham. Ya, tujuannya seperti itu. Jadi maka tadi saya membacanya dengan kalau dibaca mangqoblahu dengan min qablihim itu kan sama artinya aslinya, ya. Itu lenturin nahwu lain sekali lagi dalam bahasa Arab aslinya itu belum tidak ada titik, tidak ada harokat. Muncul sudah zamane Imam Khalil bin Ahmad Al-Farahidi baru muncul itu. Ya, akhirnya terbantu orang-orang seperti kita jadi bisa baca Al-Qur'an dengan bantuan titik dan harokat. Ora percaya sampean delok wae nang Google tulisan Al-Qur'an sing asli sing biyen, ya. Bahkan saya sudah melihat sendiri Al-Qur'an yang keluaran Madinah. Bahkan metode titiknya itu beda dengan titik yang kita biasa lihat. Kalau di keluaran Madinah yang saya lihat itu yang titiknya aslinya 3 menjadi 2, yang 2 menjadi 1, yang 1 titik tidak ada titiknya. Itu di Al-Qur'an Madinah keluaran yang saya lihat. Nek sing ora ngerti darane ini pemalsuan, padahal memang metode titik itu kan terserah sing gawe pertamane, ya. Jadi idenya kayak gitu. Jadi kalau fa ndak ada titiknya, kalau qaf titiknya 1, kalau sa titiknya 2, tak titiknya 1, gak ndak ada titiknya. Modele ngono. Aduh, untung maca Yasin, aku ora bingung. Lah maca Yasin kan ora bingung. Anu biasa krungu, biasa maca. Dilala urutan kan aku kebagian Quran sing iku pas aduh mateng iki. Ngerti gila Yasin, Al-Qur'anul Hakim. Arep tebak-tebakan tetap paham, ya. Tebak-tebakan tetap paham. Iku kalau kalian membacanya dengan 2 bacaan. Kebetulan Allah istilahnya nglulu maring wong-wong kafir karena nenek moyang barang bi italatil umri kelawan dawaning umur. Dilala umurnya panjang wasaatir rezeki lan jembari rezeki. Dilala wonge sugih-sugih. Ya ngono delok, rata-rata orang yang tidak iman itu kebetulan ya diberi ujian dan ya bukan ujian, saya penglulu itu apa bahasa Indonesia apa? Penglulu apa ya bahasa Indonesia? Apa? Mas penglulu apa? Rasidan. Penglulu itu apa? Penglulu. Sembuh lah supaya penglulu itu. Tapi mudeng penglulu tadi bahasa Indonesia bingung. Ya. Dilulu nang Gusti Allah. Ndak eling ngopo ora jajal. Kebetulan orang-orang kafir biasanya kayak gitu. Umurnya panjang, kaya lagi, ya. Hatta nasu sehingga kelalen sapa kufar. Nasia nasu bukan nasiyu, ya. Radhiya biasa sampean kan apale radhiya khosyiyah paling apal iku biasane, ya. Pokoknya lafal-lafal sing ra asing biasane nek sing mu'tal Roma, Ghuza, khosyiyah ya telu iku paling apal. Ya, padahal lafal liyane akeh. Azikra ing Al-Qur'an atau eling pangeran ya bisa. Taraku tegese padha ninggalake. Sapa kufar al-mau'izata ing pitutur wal iman lan iman ninggalake ataupun kelalen ya bil Qur'ani kelawan Al-Qur'an. Kebetulan Allah memang dijajal, dilulu nang Gusti Allah dengan umur panjang, dengan rezeki yang melimpah sampai mereka lupa akan Al-Qur'an. Wa kanu lan ana sapa kufar iku kaum buron kang pira-pira ya kerusakan. Bur itu jamak taksir dari bair buron.
halik halka ya. Bur jamak taksir dari mufrad bur, bair buron. Burun nek dinasabke buron. Iku kauman kaum buron kang pira-pira rusak atau mengalami kerusakan. Halka tegese pira-pira rusak, halikin halka. Ya. Tapi karena mereka tidak menyadari kalau itu penglulune Gusti Allah, mereka kebablasan cara iku nilah, kebablasan ora eling Al-Qur'an, malah digunakan untuk maksiat kepada Allah dengan kekayaannya. Qala ta'ala dawuh sapa Gusti Allah taala, faqad kazzabukum bima taquluna fama yastadhi'una sarfan wala nasra wa may yadhlim minkum nudhiquhu 'adzaban kabira. Faqad kazzabukum, mongko teman-teman gorohake sapa al-ma'budun ya. Ya mengatakan bahwa yang menyembah itu memang dusta, mereka enggak minta disembah dan mereka sembah. Kum ing sira kabeh kadzaba tegese ngorohake sapa al-ma'buduna sing disembah kabeh, al-abidina ing wong sing padha nyembah kabeh. Ya seperti awal tadi. Bima kelawan barang taquluna kang ngucap sira kabeh bil faqaniyati kelawan titik bangsa dhuwur. Faqaniyah berarti taquluna innahum sak temene ma'budun iku alihatun, pira-pira pangeran yang mereka katakan bahwa mereka tadi adalah Tuhan. Ana malaikat dianggap pangeran, ana Nabi Isa dianggap pangeran ya. Fama yastati'una, setelah di hadapan Allah mereka sudah tidak bisa mengelak lagi bahwa mereka memang membuat kebohongan ya, dengan menganggap mereka itu sebagai Tuhan. Kalau di sana sudah tidak bisa mengelak lagi. Fama yastati'una mongko ora padha mampu sapa al-abidin ya, atau kufar ya sing mau wis akeh anu kembar iki. Bitahtaniyati kelawan titik bangsa ngisor yastati'una wal fawqaniyati lan bangsa titik dhuwur tastati'una ya. Lahum ora kufar wala antum lan ora sira kabeh. Hum itu kufar orang yang sebelumnya, antum orang-orang yang zamane Kanjeng Nabi bisa. Sudah semuanya enggak bisa menghindar lagi, tidak bisa mengelak lagi. Sorfan ing nolak, daf'an tegese nolak, tidak mampu untuk menolak lil azabi maring siksa angkum saking sira kabeh. Ora bisa nolak, ora juga bisa njaluk bantuan wala nasran lan ora ana sing ngalang-alangi. Man'an tegese sing ngalang-alangi atau penghalang lakum kanggo sira kabeh. Man'an tegese sing ngalang-alangi lakum maring sira kabeh minhu saking azab. Ya. Wes di sana sudah tidak bisa mengelak, tidak bisa menghindar dari siksa Allah karena sudah terbukti kebohongan mereka terhadap omongan mereka sendiri yang mengatakan bahwa malaikat, Nabi Isa, Nabi Uzair, semua yang mereka anggap sebagai Tuhan itu ternyata mereka sudah istilahnya mengkonfirmasi, ndak, saya tidak meminta mereka untuk menyembah kami. Genah, wis genah. Terus mereka wis ora iso komplain meneh nyatane ya. Mestine upamane mereka masih menganggap omongan mereka benar, mestinya di sana komplain kan. Ternyata tidak komplain lagi, wis meneng bae wong kenapa jan salah. Wa man utawi sabane wong yazlim kang iku zalim sapa man, zalim iku maksude yusyrik, tegese musyrik sapa man mingkum saking sira kabeh. Nudziquhu mongko nicipake sapa ingsun Gusti Allah azaban ing siksa kabiron kang gedhe, syadidan tegese sing dahsyat, gedhe padha ae atau dahsyat fil akhirati dalam akhirat ya. Nanti di akhirat mereka akan merasakan atau mencicipi siksaan yang sangat dahsyat, siksaan yang besar ya. Ayat ke-20 asbabun nuzulnya
Itu karena Rasulullah merasa sedih ketika orang-orang kafir istilahnya nyindir maring Kanjeng Nabi, masalah Kanjeng Nabi dening anak-anak Nabi utusan kok jira apa dahar ana dadak golet Maisha barang mung pasar kepriwe ya. Jadi sudah menjadi kebiasaan dari utusan-utusan sebelumnya pun seperti itu. Ya, utusan-utusan sebelumnya pun seperti itu. Di sini disebutkan ma arsalna qablaka minal mursalina min fi halin minal ahwal. Jadi utusan sebelumnya pun mempunyai kondisi seperti kamu juga. Artinya harus makan juga memang harus mencari sesuatu, istilah nggo ikhtiare. Nah, kono dibahasakan wa masyihim fil aswaq, berjalan ke pasar. Ya, sing tujuannya namung apa? Ikhtiare menungso. Jadi sisi manusianya memang ditampakkan semua. Ya. Itu sudah fahadhi adatuhum wa da'buhum. Sudah menjadi adat dan kebiasaan atau watak dari utusan. Itu menunjukkan kalau utusan-utusan itu juga manusia, bukan dari golongan malaikat. Ngono lho masalahe. Mergo nek malaikat ya wal malakul ladzi bila abin wa la aklala syurba wala naumalahum. Jajal nek malaikat wah sampean repot ya. Repot malah. Mulane fa in hajau ka bidzalik faqad hajau jami'al anbiya fala tahzan. Ya, kalau mereka menyindir kamu dengan kata-kata tadi, anak-anak madang, anak-anak datang golet Maisha mung pasar, itu sama mereka juga namanya menyindir semua nabi yang sudah pernah diutus oleh Allah. Dan tidak apa-apa, fala tahzan, jangan sedih. Itu wataknya orang-orang kafir seperti itu. Jadi iki nggo penguat ya. Kanjeng Nabi orang yang sangat kuat saja masih bisa mengalami kesedihan. Jadi wajar umpamanya sampean dadi tokoh nang masyarakat ora disenengi terus gampangane ngasih nelangsa, itu wajar. Wong Kanjeng Nabi wae sampai seperti itu. Jadi asbabun nuzulnya, kalau nuzul itu untuk Al-Qur'an, di sini diceritakan wa akhrajal wahidi min tariqi Juwaibir anid Dhahhak an Ibnu Abbas qala lamma ayyarul musyrikuna, ketika orang-orang musyrik mencemooh Rasulullah ing utusane Gusti Allah bil faqati kelan fakir kelan melarat, Kanjeng Nabi ku diomong melarat ya bisa, diomong sugih ya bisa. Kenapa? Pernah Kanjeng Nabi ora dahar padarane diganjel karo watu. Iku mestine patut-patute wong melarat apa wong sugih? Patut-patute lho ngasih iso dahar, ora duwe sing didahar terus diganjeli watu, wong melarat atau wong sugih. Ora nek cara sampean diarani wong melarat ya patut bok nek ngono iku. Tapi Kanjeng Nabi nek memberi nafkah kepada istri-istrinya itu 1 tahun sekalian. Ya. Sugih melarat. Mumet bok. Lah iya, itu Kanjeng Nabi. Bayangkan. Kanjeng Nabi luar biasa, ya. Terus intinya sisi kemanusiaannya selalu ditampakkan oleh Allah. Ya, men ngerti. Mergo nek utusan kok ora sekang sejenise, ora sekang menungso padha wae, malah bingung ngrepotke temenan. Ya, ngrepotke. Terus waqalu ma li hadzal rasul. Mereka mengatakan kepriwe utusan kok ngene iki? Yaqulu ta'am wa yamshi fil aswaq. Kanjeng Nabi hazina Rasulullah sedih. Akhirnya Allah menurunkan ayat ini, wa ma arsalna qablaka minal mursalina illa annahum ya illa innahum la ya'kuluna adh-dha'ama wa yamshuna fil aswaq wa ja'alna ba'dakum li ba'din fitnah. Karena nggak ada selesainya kalau urusan dengan sesama manusia, nggak ada selesainya. Atasbirun wa kana rabbuka basira. Ya, sing tau tak critakake mbiyen ya, Luqmanul Hakim karo putrane nitih apa? Himar. Nitih himar dijajal lewat pasar. Pertama bapake sing munggah nang himare. Basa numpak himar iku wong-wong pasar padha komentar. Ki kepriwe bapak ra perasaan karo anake kon nuntun malah bapake numpaki himar. Wes muter balik meneh jajal liwat meneh diwalik anake sing munggah nang dhuwur, sing bapake sing nuntun himar ya ora ana rampunge ngomong meneh.
Ki bocah ra duwe adab juga. Wong tuwa kok bisa ngono malah sing kon nuntun. Ora ono rampunge ora. Terus akhirnya jajal meneh mudhun kabeh loro nuntun himar iki. Wong loro iku gendeng apa kepriwe? Ana alat transportasi bagus banget ora ditumpaki. Jaman biyen iku alat transportasi niku apa? Himar. Ya, unta, jaran ya. Mulan sampe nek maknane nang kitab-kitab hadits dimaknani zaman siki ya kudune nganggo apa alat transportasi sing kekinian. Ya mestine iku kaya contohe ya, kaya contoh hadis nomor 27. Dek 26 atau 27 ya. 27 kelas terus iso apa ya? Isna gede itu, isna cilik kok biasanya nangis. Isna gede ndi ora ono ya. Ora ya. Ya diniatut ta'rifah. Wis hafal kayane wingi be hafal nek sing iku kullu sulama minan nasi alai sadaqatun. Oh iku Rasidan be hafal kalian Rasidan lah jan ketok pan Rasidan umpetan wis ngono-ngono iku jan. Ya dan nek keteruse kecuali kelalen. Kullu sulama minan nasi alai sadaqatun. Termasuk iki sing termasuk langsung terus njujuk wae wa tu'inur rajula fi dabatihi. Bantu maring wong alat transportasi ini kendaraan nih tak mana nih vida berarti ing dalam kijangi rojul di mana kijang temenan tak ganti mana makna nih nganggo kuda sing mobil-mobil itu kuda mana kuda bis ya tuh bis manut baik ya itu kan cuma menyesuaikan ya alat transportasi kekinian kan itu sampai ngomong kayak vida berarti dalam onta ini ora mungkin zaman saiki alat transportasi ora ono onta anane nang kebun binatang saiki ya nah Indonesia apa ono nang arep orang memiliki satu kendaraan kayak onta masih tapi kalau di Indonesia kan ora bisa digambarke ya itu seperti itu wa ma arsalna lan orang utus sapa ingsun Gusti Allah qablaka ing dalem sadurungira minal mursalina saking pira-pira utusan ya illa innahum kejaba sak temene al mursalin iku yakuluna dahar iku layak kuluna yakti dahar ya sapa mursalin atama ing daharan jadi aku tidak mengutus ya utusan sebelummu kecuali mereka juga sama makan di sini dahar wayam sunalan padha lumaku sapa mursalin fil aswaq ing dalam pira-pira pasar mereka pun mencari nafkah untuk keluarga dengan mereka berjualan di pasar sama ya ke pasar untuk mencari nafkah ataupun untuk ya belanja saja istilahnya belanja engko mbok masak nang omah dan sebagainya wajar wis fa anta mongko utawi sira iku misluhum mongko utawi sira Kanjeng Nabi maksud iku misluhum sepadane mursalin kamu tuh sama fi dzalika ing dalam mengkono-mengkono yakuluna ta'am wa yamshuna fil aswaq ya mongko kilalan teman-teman jangan dikake lahum maring mursalin apa misluma sepadane barang kila kang den ngendikake apa malaka maring sira sama apa yang dilakukan oleh utusan sebelumnya juga sama dilakukan oleh kamu ya umpama utusan dulu dicemooh seperti itu kamu dicemooh sama orang-orang dulu atau utusan-utusan dulu juga sama dicemooh seperti apa yang dicemoohkan kepada kamu sama saja intinya menungso ki ora ana rampunge lah nek ngurusi urusan apa menungso mulane aja sampean mikir urusan menungso nek kira-kira sampean ora iso nganu kabeh ya ndak usah pokoke istilahnya ora mengecewakan sana sini cukup lah ya lane Kanjeng Nabi nek dijaluki nang sahabat kok ora duwe Kanjeng Nabi janjeni ya kowe ngesuk ngene meneh insyaallah ngesuk ke sana ya itu tujuan biar tidak mengecewakan wa jalna lan dadake sapa ingsun Gusti Allah maksud ibadakum ing sebagian ira kabeh libadin maring sebagian liyane didadekake fitnatan ing fitnah
Iya bisa itu. Ya, yang kaya terhadap yang miskin, yang sehat kepada orang yang sakit, orang yang mulia dengan orang yang rendahan, itu semua bisa menjadi fitnah. Temenan, saling mawi. Ya, itu memang sudah menjadi sunnatullah wis, yes, pokoknya mengantisipasi saja atau meminimalisir supaya ini orang kebangetan banget. Karena sudah menjadi apa? Sunnatullah. Wa ja'alna ba'dakum li ba'din fitnah. Ya, karena itu sudah dijadikan oleh Allah. Itu berarti kan termasuk qada qadare Gusti Allah sing dilalah tepake sing ora bagus. Lah wong fitnah kok ora bagus. Ya. Qada qadare Gusti Allah sing pas dilalah ora bagus niku memang sudah sunatullah ada. Mulane wa tu'mina bil qadari khairihi wa syarrihi. Ya, kita tetap harus beriman. Lah iya mestine apa meneh sekeluarga urusan warisan wis tambah nemen biasa ya dilalah sing siji wis mandan kecukupan sing siji melarat banget ana warisan biasane ngotot tepol rebutan ya NGUT ngotot ya baliyatan ya baliyatan tegese ujian ubutulia kang den coba sapa al-ghaniyu wong sing sugih bil faqiri kelawan wong melarat. Sama halnya kebalikannya juga sama. Al-faqir bil ghani, al-ghani bil faqir, saling sama-sama bisa menjadi fitnah. Ya. Jelas. Ya. Yarhamukallah. Jadi orang kaya diuji dengan orang fakir, yang orang fakir itu biasanya hasud. Ya. Biasa. Tuyule akali tiliki ngono. Wong anu anake dilalah gundul. Ya, terus ndarani tuyul ana wae, sono wae. Ya. Sama wal faqiru mumtahanun bil ghaniyyi, ya. Wis pokoke wong sugih itu bisa menjadi fitnahnya orang yang melarat. Biasanya wong sugih cenderung gelem ngenyek wong melarat. Hah? Ngopi. Alalalalalala. Zaman kayak gini peda alah, mending pedale lorone entek kabeh alah. Oh wis. Rantene sarep copot lah kowe jan urip ngono ya urip bareng jan. Cenderung ya orang kaya suka menghina atau merendahkan orang yang fakir. Orang fakir bisa menjadi fitnah orang kaya juga bisa menjadi fitnah orang fakir. Samalah. Wasahihu lan artinya ubtuliya as-sahihu wong sing sehat bil maridi kelawan wong sing mriyang sama. Kowe wong sing sehat kowe akibate kowe diomongi kono jan jagong nang tengah dalan ya akhire mbok diomongi alah mbok siki mriyang wis ngono iku lah diomongi. Sebaliknya orang yang sakit kepada orang sehat juga sama. Ono wis pokoke sing jenenge wong ngenyek ya ora ana entek pengenyekan, wong ngalem ya ora ana entek ngalem. Wis padha wae lah. Wa syarifulan dicoba sapa wong sing mulya bil wadhi'i kelan wong sing asor. Orang yang mulia dicoba dengan orang yang hina, orang yang hina dicoba dengan orang yang mulia. Bisa-bisa wae. Yaqulu ucap sapa asani wong sing kaping pindho. Mungkin orang yang enggak punya kepada orang yang kaya, orang yang sakit kepada orang yang sehat, orang yang hina kepada orang yang mulia. Fi kullin ing dalam saben-saben suwiji. Mau teh apa iku kadhe ingsun. La aku ora ana sapa ingsun iku kal awali kaya sing pertama. Nyonyong dene jenenge hasud. Wong melarat maring wong sugih. Aku kok jeruk pada kaya salat subuh. Aku salat subuh kae malah kadang qadha. Aku qadhake ping pindho. Ndek wis pokoke jenenge hasud serana rampung. Ya, la akunu kal awali fi kullin ing dalam saben-saben suwiji, ya. Atas biruna ana ta sabar sira kabeh. Tinggal kitanya lah intinya. Nek sampean karo wong ora qanaah, ya, akhirnya iku mau bisa dadi fitnah. Mulane kudu qanaah wis umpamane dinyek umpamane isih urip kowe dene. Ya alhamdulillah ya cengep-cengep ngene lah, men. Ora kok tekan siki isih ngontrak. Ya, rezekine kena isih tembe tekan ngontrak. Ngono wayahe aku dadi presiden.
apa jenenge nang ketoprak li bisa-bisa baik ya. Sabar. Dari sabar. Intine kuncinya apa? Sabar. Rampung-rampung apa-apa nek sabar anu rampung. Ngono. Artinya kalau dihina kalian sabar, enggak usah membalas. Kalau membalas enggak ada selesainya. Ya. Mbamane kowe nyek, kok terus ngetokke parang. Engko kono ngetokke bedil. Kowe terus ngetokke meriam. Engko kono ngetokke nuklir. Ora ono rampunge ora. Ono titeni ra percaya. Ya. Lah ya, mulane iki kuncine sabar, iku bisa selesai. Ya. Mulane atas birun apa kowe bisa sabar kabeh? Alama ing atase barang tasmauna kang krungu sira kabeh mestine ing ma. Miman nyatane wong ubetulitum. Ubetulia terus ubtuliu lah kebiasaan banget tuh ubtuliyata ubtuli itu mah. Nah gampang itu tasrife dipakai, pentingnya sorof sampean bisa maca, tapi nek ora iso wis apa iku mbuh bacaan apa gak ngerti ya. Memang nyatane wong ubtulitum kang dicoba sira kabeh bihim kelawan man utai lafal atas birun iku istifhamun ya, iku istifhamun istifham takon tapi bimaknal amri kelan makna perintah. Artinya di sini bukan apa kowe sabar ora, sabarno nek sabar rampung orang kaya tidak bisa menjadi fitnahnya orang miskin, orang melarat, orang fakir kalau sabar ngono. Sabar kowe sabar ke ya ora sabar ya wis ngono mati ben ngono. Ya akhirnya bisa kayak gitu ya. Sabar bisa roda itu selalu berputar. Mungkin sekarang kamu lagi di bawah sabar baik, sapa ngerti ngesuk kowe nang isor juga. Lah jeneng muter kan nek tibane nang isor ya ngisor terus mbok. Lah ya kan tinggal perputaran roda ya, perputaran roda usaha. Manjada apa? Wajada. Kenapa dia kok sekarang rodanya lagi di atas? Ya dilal lagi memang bisa bertahan di atas. Ya dengan kesabarannya, ya kesabarannya. Masih kadang ora turu ditunggu. Mbok ngasih mobilnya digawa wong. Ya. Ku kabeh ya kudu sabar, ya. Ana wong melarat hasud maring wong sugih. Sing sugih sabar bayem men. Diarani ning ngutuyul apa? Ya. Ora sisan ngingu kuntilanak ngono. Diomong sisan ngapa? Sing lengkap ngono, ngingu tuyul, mersugi, silakan, ora apa-apa. Li kesel dewek lah. Ya, kesel dewek. Wis ora oleh apa-apa, rugi oleh dosa gara-gara apa? Hasud karo wong liya. Al hasud la yasud. Orang hasud tidak akan menjadi seorang pemimpin, ora mungkin. Lan sampean ora usah hasud. Nek ana wong sugih, syukuri wae alhamdulillah. Mok-mok menawa aku kapan-kapan bisa dadi wong sugih ora apa-apa ya. Wa kana lan ana sapa buka pangeranira iku basiran zat sing mirsani ya, mirsani betul biman kelawan wong yasbiru kang sabar sapa man ya, yasbiru kang sabar sapa man karena man itu mausul mustarak, bisa untuk satu, untuk dua, untuk banyak, bebas silahkan ya. Jadi Allah mengetahui mana orang yang sabar wa biman lan kelawan wong yajza'u sing gersulo. Gersulo ngerti? Mengeluh. Mengeluh itu gersulo. Yajza'u kang gersulo atau mengeluh sapa man. Allah Maha tahu wis pokoke nek sampean kok gersulo bae tambah kok diuji sekitare wong sugih kabeh kowe melarat dhewekan tambah repot. Wis lah sabar bae ya, ora apa-apa sekitarmu dadi konglomerat kabeh kowe kongkon melarat ora apa-apa, ora masalah. Sing penting kowe sabar ora apa-apa ora ya. Ayem wong iku tingkat keayeman iku kuncine siji tok. Wong bisa merasakan ayem itu siji tok kuncine apa? Sabar tok temenan ya. Kenapa wong ketone kok uripe ra ayem temen, ora tentrem temen ya mergo ora sabar. Lho ngisi mondok ngene iki kok mikir sing kudungan, ora wayahe, urung wayahe. Rasidan sabar.
Ya. Ora apa-apa, urung wayahe urung, ya, apalagi royan durung wayahe ya. Ya, nek Rizal lah wis mantan kesepuan ya, wis mantan mikir patut. Rizal ya, kaya kesepuan ya. Aku tak delok ning kaya kesepuan. Ora apa-apa Zal. Tapi kan jiwanya masih belia muda belia. Ya. Tapi pancen isin nom, mbok SMA ya emang isin nom. Ming wajahe jare kaya sembah ngono. Apa ya. Nah nasib sendiri-sendiri ya. Wes belajar terus semangat sing belajar wae dalam rangka apa? Membiasakan membaca ketika mau mulai ngaji bukan apa-apa biar terbiasa membaca kitab. Nah, wis terbiasa enak sesuk alure sesuk paham ngono. Ya, sesuk paham. Ya, waqala alladziina wallahu a'lam bissawab. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa